kene dhisik iki lho. Oh sabda palem. Heeh. Pangestu panjenengan. Wedal sak menika kula sampun dados prajurit Jagirikol. Wah dadi prajurit Jagirikol. Sih. Lah, Sedaya menika awit saking donga pangestu panjenengan. heeh. Lan sasampunipun kula sampun tinampi dados prajurit Jagirikol. Ya. Pitungkasipun Ndorowati Gendek. Sok sinten kemawon ingkang badhe mlebet dalem kepatihan menawi boten beto layang tapasmanipun Ndorowati Gendek ampun dipun parengaken mlebet dalem kepatihan. Oh berarti sok sapa wae Ji. sing ora nggo tapa asma ora oleh mlebu. Sinten kemawon. Oh iya. Mila saking menika kula matur nuwun menawi panjenengan menika kersa sadyaki dumateng kula. Ingkang atos-atos anggenipun jagi parigulan menika. Oh iya tak jagone kowe ngasuse ketoke kowe sayang kok. Oh iya. Monggo Mas, munggah boten. Niki sapa wonten pawongan? Heeh. Hei! Aku lah. Mesti sate ya? Enggak. Yo, sate. Wong bar mangan sate kok. Kok beda? Apa meneh? Bakso. Bakso wis jelas. Hah, Beda meneh. Batang. weh, tak gocok kowe engko. Apa iki? Kaya bar mangan batang. Sumingkir aku arep munggah iki. Lho, kowe iki sapa kowe iki? Lho. Kowe ngerti aku ora? Kowe iki ngerti aku ora? Lah wong sampeyan gedene ora ngerti. Coba aku. Mbah. Lho. Kandhani Dik. Iki ngono Den Mas Layang Seto, Den Mas Layang Kumitir. Krungu matamu. Putra ing kepatihan, blok goblok. Masa kowe putra kepatihan? Putrane Rama Patih Loginter. Putra kepatihan ki ana 3. Sapa ae? Siji kang Mbok Anjasmara, Ya. Mas Layang Seto, Layang Kumitir. Bener. Oh, jane siji. Sapa? Layang Gadean. Kulino kowe. Iki delokas wis gandenge. Karepem piye karepem? Aku arep mlebu nang dalem kepatihan. Oh, wonge pengen mlebu ning kepatihan. Nggih. Sik, hop. Nek kowe pengen mlebu ning kepatihan, tapa asmum ndi? Sampeyan pita, Mas? Jenengan. Gunane apa? Aku arep mlebu nang dalem kepatihan dadak nyaoske tapasmu. Lho, patihmu gendel wis ngendika. Sok sapa wae sing ape mlebu ning kepatihan kudu gawa tapa asma. Saiki ndi? Sik. Nganggo tapa asma kuwi nek wong liya. Lah aku putra kepatihan kok nganggo tapa asma. Bener. Iya nek kowe putrane lah nek ora. Lho. Lah delok penganggone kok niki ra wis cetha nek putra kepatihan. Dadi umpama aku ra nyaoske tapasman Kanjeng Rama. Ora entuk mlebu. Ora entuk metu. Ora entuk. Kepeksa aku kudu nyaoske tapasman Kanjeng Rama. Iya. Ngono. Iya. Jatas. Lho. Iki sapa meneh Kang Mas? Diwanake aku Damar Wulan. Apa Tinggal kepatihan. kowe iki mau dipalso melikur kan dalem kepatihan. Nggih, aku tak perlu bukan dalem kepatihan. Den Mas Layang Seto lan panjenengan Den Mas Layang. Panjenengan badhe mlebet dalem kepatihan. Bener. Monggo. Nanging kedah nyaosaken layang tapasmanipun Ndorowati. Ngeyel. Kowe njaluk tapak asma. Ji. Tondo pikuku yen aku cetha putra kepatihan. Jalaran. Ya iki lho. Ora kena duwe calus, jaluke kasar. Arep apa? Rumang samaku wedi karo kowe. Iki kok anggap aku kali karo kowe wong iki. Sampe jawani Kang Mas. Berarti kowe jawani saya. Wes sok mikir ora saka pangan itu bukan kepatihan. Kok anggar-anggar ngajak semikir nganggur lho. Lawan iki ngadepi kalian tau. Oh, sing hati-hati lan. Sing hati-hati lho.
Mulane iki mawon, aja mung siji loro. Ayo, rubutan lah. Sing hati-hati. Royo, royo. Wah, wis. Ndas kok ditangkane ngono ta? Lan, Dawuh kula. kok nganti regejegan karo layang Seto, layang Kumitir iki perkarane apa? Den masalah yang seto lan kumikir badhe mlebet dalam kepatihan. Yo bener lah. Iki tugas panjenengan. Sok sinten kemawon kang badhe mlebet dalam kepatihan menawi boten beto layang tapasmanipun Durupati Gender ampun dipun parengaken mlebet dalam kepatihan. Bener kowe lah. Bener kowe. Salah kowe to. Salah kowe te. Nuwun pangapunten Kanjeng Rama. Kula niki putranipun sinten? Putraku. Putranipun Kanjeng Rama Patih Gender. Bener. Lajeng ginanipun menapa tapak asma panjenengan? Monggo kula putra panjenengan badhe mubet wonten ing dalem kepatihan kok dadak nyaosaken tapak asma panjenengan. Ginanipun menapa? Mergo kudu iso mbedakno wong liya karo putra. Lah, Wong liya karo keluarga. kados Bener kowe to. Bener kowe te. Salah kowe lah. Nanging nuwun sewu. Babar pisan kula menika mboten mangertosi bilih den masalah seto lan kumitir menika putra lan putra panjenengan. Lan kula matosaken pedal sakmenika Praja Mojopahit kalian Kadipaten Blambangan nembe kemawon ayun-ayun ngan perang. Kula kuwatos menawi yang kekalih menika do musumurping banyu kepengin mangertosi karingkian wonten Praja Mojopahit. Bener kowe lan. Bener kowe lan. Salah kowe tir. Salah kowe to. Punten dalam sewu lho, Pak. Boten kirang-kirang anggen kula ngemutaken menawi kula menika putra ing kepatihan. Ning ki ambakipun ngeyel mangkal, Pak. Dadi wis mbok kandhani yen kowe sekloron putra kepatihan. Sampun. Bener kowe tir, bener kowe to, salah kowe lan. Apa? Jane iso dadi patih ta ora? Lah nek ora iso dadi patih, Nek ora iso dadi patih, ben digenti wong angon wedhus. wah semane Kok bener kuwe ta? Bener kuwe dan salah kuwe lan. Iso ta ora kuwi iki? Lho. Bangke, kina lho niku lho, Pak. Lho, kowe iki aja sembrono, pangkatmu apa? Lah. Kok nyalahno patih lu gender? Lho. Pangkatmu. Wis jelas nek salah. Salahe Sampean pun ngendika sok sinten, sok sapa-sapa wae sing arep mlebu dalam kepatihan nek ora nggawa tapak asma ora entuk. deleng-deleng. Nah, Sing arep mlebu iki sapa? Iki putraku. anak patih. Upama wong liya yen ora nggawa surat sing tanpa tapak asmane, ya ngono. piye wani karang buka wadi. Sik. Padha tuane aja buka wadi. Ape mlete. Iya. Perkara iki yen regejegan kaya ngene ra ono krampungane. Nggih. Cetole damar wulan salah. Lepat. Dasare Wali. abdi wani bendoro. Leres. Ora pantes dadi prajurit Jagaregol. Wiwit saiki tak pecat nggonmu dadi prajurit Jagaregol. Mati. Nanging kula tasih kepengin ngenger wonten dalem kepatihan. Ora lara atimu. Senajan tak pecat, Boten. isih seneng ngenger ing kepatihan. Si Pantesnya diparingi gawean apa? Sareh nek damar wulan tasih kepengin ngenger wonten ing dalem kepatihan. Dipun dadosaken pekate kemawon. Tukang ngingoni jaran. Tukang Gadekno ngingoni pekate. Nggih. Gelem ora lan? kula sagah. Sago, darane piro kene? 144.
Ana aturane apa ora? Genten mo. Aturane Jaran niku ampun ngantos kelemon, ampun ngantos kekuron. Leres. nek jaran klemon, Nggih tetegaran mboten kiyat mo. rego klemon Nggih awake. lempok nggih. Nek jaran kuru, Saya malah gampang mati mo. Ya. Cek. Lha ora jagur ala. Kula saged. Yen kowe jagur, apa pantes? boten patut menawi agemanipun Damarwulan Lah. sarwa kumubyar ngembar-ngembari anak patih wonten ing dalam. Ora ana bedane. Nggih, leres. Cantik mawon. Bapak ning gejukan kok dirutani ning gejukan. Yo. Ayo kono. Syukur. Lah, kedung jero kena dijajaki. Nggih. Neng aten-atene menungso sapa ngerti ingkang kersos kene Pripun mo? kanggo mbuktekno. Damar Wulan iki gelem nyambut gawe tenan apa? Ono. Kula tinggi ya. Pangestu pun. Yo. Monggo Mas. Wah, rekasane dadi wong desa. Ape ngarit-ngarit tak kaya ora iso le yo yo. Tegal sisih kono yo malah disempret obat sungkat. Iki terus ngaritku nang dineh. Oh sabtu pala. Ya lan. Sak panjenengane dengan niku wonten napa? Lah piye ape ngarit-ngarit yo gak iso. Lah nyatane Tegal iki mau kok pinggir kali. Nanging Tegal kula niku gumun. lah gumunmu. Panjenengan sanjang menawi panjenengan niku wegah ngarit. Heeh. Nanging kula kok gumun wonten pagedokan menika kathah suket niku saking pundi? Oleh tangga teparo. Keparo Ngilingi jaman iku bapakmu. ngelingi Gusten Rama kula. Iya. Piyambakipun padha sabiyantu kalih kula. Mulane diweki sukat, diteri sukat. Pancen Gusten Rama Padma Dara menika Uler-uler gegeti wong ae. Kok iso? Ya nek kowe kesel turuse. nggih. Aku tak nyacah iki lho sukat. Alang-alang tok ngene kok. Ya jebule nek ulere tenan nek sing jebuk mah sapa to, Cak? Ya ulere uler gendire. Sampeyan kok izin to, Pak Le? Iya ijen Damarwon saya. Kancamu Dunedi. Kancane jodoh ngarit mau nang kali. Sido ngare. Kan? Kenapa to, Wong? Wes ora ono ulere. Wes tak buang rek. Terai iki kok wis. Kakang Tembar Wulan. Jawab kula ndoro. Iya, tak kirim Kakang. Ngirim sama siji tok iku lho. Sampeyan ya butuh. Lah aku ya tunggale rek. Lah lha apa? Lho kok lapo aku yo ngarit. Ndoro Putri, Heeh. menawi panjenengan niku kepengin ngirim kalih kula, mbok ampun panjenengan. Panjenengan utusan kalih akhir nggih saged to, Ndoro. Ora pancen butuhku ngirim sampeyan iki lho lungguh kene Kakang. Sampeyan rasa ewo. Ketoke aku ganggu aku tak golek suket nah ya. Cincin-cincin boleh. Ah iya ya. Rasa cincin. Ah. Kakang Tembar Wulan. Iki mau sih masak aku. Pergo aku kepengin ngirim
ngirim Kakang Damar Wulan. Kakang Damar Wulan paling ngrasake masakanku lho, Kakang. Pesan malih kula matur nuwun kalih sampean. Iki banget dhisik, Kakang. Kakang Damar Wulan. Dawuh kula nduk. Aku tak bobolan sampean yo, Kakang. Sepisan sampean ilmu kuning dalem kepatihan. Aku ngerti Kakang Damar Wulan, rasane hatiku gek deg-degan banget. Monggo bareng tak rasake. Pendak dina ora tansaya. Malah tansaya aku duwe pengen cedak lan sampean. Cedak lan cedak. Jebule arasa kuwi aku tresno sampean, Kakang. Saudara Putri, Eman iwake niki mboten dipangan kok. Eman iwake. Mau buka makane aku mangan kok. kono nih Nggih. Iya, Kakang. sampun limrah menawi sampean. Kang Mbok Anjas. Aku ben menapa panjenengan mapan wonten panggedukan. Aku ngirim Kakang Damar Wulan ki, Mas. Damar Wulan iki gedibal. Damar Wulan iki akti. Lho panjenengan iki bendoro kok ngirim kabar. Lho boten patut. Sing kondo sapa? Boten patut Kang Mbok Anjas. Dipisah. Dipisah piye to? Ora entuk cedak karo Damar Wulan. Sing ra entuk ki ya sapa nyatane ya aku iso cedak. Kang Mbok Anjas. Mereka cetha bilih panjenengan tresna kali Damar Wulan. Jalaran panjenengan sampun kumawani janggut-janggutan gepok singgol kali Damar Wulan. Pancen ora tak selaki aku tresno Kakang Damar Wulan. Dipun pisahaken kemawon. Pisah. Pisah boten. Pisah boten. Ora. Mudu atur. Kowe kok ndur cedak karo Damar Wulan iki ketemu pirang perkara, Jas? Kula tresno Kakang Damar Wulan, Loh, Romo. Piye? Tresno Kakang Damar Wulan. Lah kowe piye, Lan? Kula ki tresno to. Wis pek. Lho, kok pek Lah pripun? anak wedok wis gedhe ame piye? Kanjeng Rama menawi Kang Mbok Anjas mara tresna kalih Damar Wulan. Monggo Damar Wulan iki pekate. Damar Wulan iki buluh boten patut kalamun Kang Mbok Anjas mara andum katresnan kalih Damar Wulan. Ning semakin asma panjenengan lho. Kowe kok nggih tok. Lagi cocok kok. Liyane gak ono. Lho. Jenengan iki kedahipun prihatin lho, Pak. Lu ngertos gak? Kang Mbok Anjas Moro menika ayu rupane. Putra panjenengan. Lho kok gandeng kok tukang arit. Jas, Dipun pisahaken kemawon. kowe tresno karo Damar Wulan iki mbok pikir opo? Sampun, Romo. Damar Wulan iki sapa? Nah, Gedibal. Pekate. Iya. Gembel. terus Lakon duwe bojo Damar Wulan. Ora nguncarake asmane Rama ning ngucemke ngrasake asmane Rama, Jas. pisahaken kemawon. Bisa? Boten sakit, Romo. Lah kowe piye, Lan? Kula ugi mboten saged pisah to. Lho, To iki nantang perkara. nggih, ngoten niku anak wedok. Ana unen-unen anak wedok niki ora ngirim botok ning ngirim tawon. Yo ngene iki contone. Lah nggih. Contone. Itu nek kalih anak lanang. Anak lanang saged mendem jero mikul dhuwur lawan wong tuwa. Pedal sak menika panjenengan sampun kula yasakaken ruangan sing jerone sak duteke kula. Nek pirang botol kowe mang. Lagi rong botol. Aku iki wong kuwasa. Ana ing Praja Majapahit kowe njajal karo panguasane Patil Gede. Boten. Kowe tak hukum, Lan. Romo. Apa? Menawi Kakang Damar Wulan dipun hukum, monggo kalepatan boten niki Kakang Damar Wulan kula nggih lepat. Terus Pramila, kula nggih nyuwun dihukum. ora bisa. Lho, Salah
dadi bener. Ah. Mergo kowe anake wong tuwa. Wong duwe pangkat. Nggih mboten adil Rama. Adile Adile kudune kula nggih nderek dihukum. dadi nek damar lan dihukum kowe njaluk dihukum. Nggih padha salahe kok. Iki jalukmu lho ya. Nggih. Damar lan tak hukum tak gawa kamar hukuman nomor 1. Nah, Kowe kamar nomor 17. Cocok, yes. Mboten saged Rama. Agen sawang-sawangan. Wah, kekes penggalih pecah teng Pak. Ayo, mangkel apa, Mek? oke. Mboten saged. Lah karepmu. Hukumane nyuwun dipun dadekke siji mawon. Dadi nek dipisah mo. Mboten. Jaluk dadi siji. Nggih. Ya tak Hei, wae. boten saged kok. Boten saged nek Pak Kundaran dipun dadosaken setunggal. Iki jalukane kadang Berbahaya. tegese Lebet tiang kalih medal saged dados tiang tiga. Kok iso ngono? Yo seneng-senengan salebetipun Pak Kundaran ngantos meteng kagungan anak. nggih anak ning hukuman. Nggih, Hukuman ame dikunggih anak. enak. Kula damelke putu mawon. Loh. Piye? Sampeyan kula damelke putu. Kuwi niki ra kurang ajar. Nggih. Anak wedok bingatan ibu. Lebono hukuman. Ah, Ora susah bingung-bingung kangelan mleboke kanggo wis pinter mleboke. Oi. Ayo Mek. anak wedok bayahe ngedu nggih ngoten niku. Itu lho. Niki terus pripun? Ya bener atuhe. Kanggokmu ada ngono. Leres pripun? Ora kanggo lebokno kowe pinter lebono dhewe. Mergo pun dewa sing mikir. Lah pripun iki? Lho ngene iki anak wedok iki. Sing tak pikiri mau kowe yang calon ratu. Calon ratu. Sesuk-esuk nek mau supaya dianake pisuwanan. Kowe arep tak pamerno kersa dalem sak ratu. Ngeten. Oranan kowe dituduh garwa, kowe dadi bojone pas. Calon ratu mojo pae calon Pak. Ayo cuan, Ayo.